berjumpa dengan Mbak Gunarti Kartini dari Sukolelo, pejuang untuk kelestarian genteng kehutanan ciptaan dan kelestarian lingkungan hidup. Eh, Mbak Gunarti ingin dikapa pesan kanggo bangsane dhewe jaman mertika iki? Nggih. Dina iki mau 17 Agustus sing saben tanggal 17 Agustus dipengeti kabeh bangsa Indonesia. Nanging rasa kamardikan pranyata durung kabeh dirasakno karo dulur-dulur tani, karo masyarakat. Muga-muga saya mengharap bangsa iki saya ketata akeh pitakonan sing ning atiku jane bangsa iki arep digawa mengendi ketika saya suwe digeti saya ora cetha. Muga-muga kahanan sing saya saiki angel banyu pangan saya angel ndadekno para pemimpin ndang kegugah atine semen dibutuhno. Dulur-dulur tolak pabrik semen, ora tegas tolak pembangunan, tapi pada intine tinimbangane krisis banyu wong krisis semen, tinimbangane krisis pangan wong krisis semen. Ayo padha bukti karo ibu bumi sing semangat. Matur nuwun, muga pangandikane Mbak Gunarti iki di midhangetne para pimpinan kang kagungan kuasa kanggo nata bangsane dhewe adil makmur sejahtera jaga lestarining alam semesta mligine kawasan pegunungan Genteng Utara. Genteng lestari tegese Indonesia uga bakal tetep lestari mergo kendeng kang manggon ing Jawa Tengah iku lumbung pangane Nusantara. Amin. Matur sembahun Mbak Gun. Adik-adik kabeh ana kene berjuang cilik gedhe nom tuwa kabeh rukun guyub kanggo nata kanggo melu bekti karo ibu bumi. Ibu bumi kang dilarani ibu bumi kang maringi nanging ibu bumi dilarani ojo nganti ibu bumi duka lan ngadili awake dhewe kabeh. Ayo padha dijogo lestarine alam iki. Matur nuwun. Ibu bumi wis maringi, ibu bumi dilarani, ibu bumi kang ngadili. Ya Tuhan Sang Pencipta, dengarkanlah doa kami, jagalah semesta ini. Ibu bumi sudah memberi, ibu bumi disakiti, ibu bumi kan mengadili. Ya Tuhan Sang Pencipta, dengarkanlah doa kami, menjaga alam semesta.